tak lakoni kelepangan sapuluhan turut dalan mikir nasib kang ora karo-karoan nasibku ketulung-tulung aduh paring ngabar kapandungan dadi cobane pasti saben dina mung rekoso tak lakoni kelepangan sapuluhan turut dalan mikir nasib kang ora karu-karuan tes tes halo tes tes tambahi Kang Mas lho iki empere nendi ndok gak sedeng Aje saderengipun ngaturaken wilujeng siang menjelang sonten Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya ampun ketinggalan nggih ngagem kudung sedanten bapake ana sing topinan ding Mas tambahi go Mas kontrolnya tambahi ya oke oke Alhamdulillah nok niki katimbalan sowan teng dusun pundi sayangku pundi nok Gisian oke derek tetepangan kagem warga Gisian nggih nok nggih sugeng pepanggihan kalian keluarga Ageng Ketoprak Trimanggala pidalem saking Turi Rejo Jepon Blora ingkang disesepuhi kalian Bapak Sukono Ceplis. Alhamdulillah niki nuwun sewu teng dalemipun Bapak sinten Bu? Dalem? Hah? Mbah Mo.
Sitok-sitok ages. Nek bareng kupingku ya ora krungu le kok so. Sinten? Lho ya malah bareng-bareng neh kok so. Ya jal sing sisah kene, sing sisah kene. Sinten, Pak? Bapak Bapo. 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 Lah po. Kupingnya ndeledek. Ancan angger ora duwe dhuwit yo ngene iki kok, Pak De. Ah yo kuping beklaran ngene kok so. Bapak Bapo. Oh nggih, Bapak Bapo sak keluarga. Wah, dalam acara netake puterane nggih. Ade sing dikitan pundi, Mbak? Iki adek aneh le, guys. Put koyok kae lho kok so. Hah? Ngomong sinten anak Put kok so. Ada sing dikitan pundi, Pak? Aja ngono anak iku ya nggo sing soleh, guys. Kok ya semono gedene nek lagi sunat iku ndak rumah ngesane. Calake ora giro-giro piye. Kok so. Pundi, Bu? Ndi? Mosok iki tenane, Bu? Turu. Oh medal, empon mari berarti Bu. Oh sampun, alhamdulillah. Iya sing sunat iki ketara disalimi ha. Anje paring dedonga sayangku, saderengipun paring lelipur kunjuk kagem Bapak Bapo sak keluarga. Mugi-mugi sapungkure nimbali kula sak kanca Trimanggala pinaringan seger kewarasan, rejeki ingkang kathah, buane entuk akeh. Kagem adik sing dikitan namine sinten, Bu? Sing dikitan namine sinten? Nata. Oke, mugi-mugi dados putra ingkang soleh, migunani tumrap bangsa lan agama, bekti marang wong tuane ya nok ya, pinter anggone sekolahe. Ayo sayangku titip anjene bareng lipur, niki kadukung bareng sone. Apa ndak? Bias. Juga media Tama. Iki mike mak sitok, guys. Ndi? Ana kar, sing ana kabel iki. Ya ampun. Iso, Bu. Ayo sayangku ya. Katuran pambuka saking kula. Iki anakku beruh gak usah, Ndeng. Tak panggilkan langsung artisnya saja, Mas. Monggo, Mujari. Kontrolem sing kene lurung muni, guys. Sing iki lho. Nah. Niki wonten pamundutan apa mboten? Nyuwun apa, Pak? Blas gak duwe apa-apa. Sampean tak tani aku njaluk kok so. Saking mriki pripun, Mbak? Sumanding, waluah. Iki wong kene dhewe tak kondi. Dalam lagune njaluk sumandeng mbok genti sulase. Oh tak mut sisan kengko. Kuwerenge iku lho. Toprak gelandengan terus kudu ngemut kok malah kok. Maksudnya ngemut permen gorokane ben lega ya, Bu ya, kok ya. Ayo katuran sumandeng sakniki nggih, Mbak nggih. Oke, sumandeng ayo Mujari katuran bareng artisnya yang punya sumandeng. Imah yuk. Ayo Riz. Ojo tukaran guys kok ya. Mbak Yum nek nakal pateni lah wes. Kalau bikin ya. Iki lo gak metu Put. Sinaksen bulan kekencar ning ratri. Urip lawan lawan si rekmi sayang mengka
setiaku. Sarkali ayo duet Mas. Loro potene sang gandeng lan siro. Masa Lelono wono copon raja kudu anu kemi janji suci. Mas ono mati Mas, Mike sing satu mati. Baik hati sayang tansah sandingan kang katyo mimim dono seting katresnan pujaku sayang mangke kangenan mring bisa kasempatan ento jatine kasetyan. Nyanding sliramu kenyomane sesutyaku. Nyanding sliramu kenyomane sesutyaku.
setunggal pamundutan wonten sumanding sampun katuran. Wes yo yu ya. Apa ndak? Nuwun sewu Bu, atek mboten nglumpuk teng mriku dereng buah niki. Napa bakdo buah? Sampun bakdo buah, onje. Hati-hati lho. Watune kathah nek kecubles kok ya jenengan niku kok iso. Engko nek mlaku tok omah lak pangkling, bokonge kecubles. Tok omah ngene-ngene lak bojone pangkling lho. Perkara watu wae kak ya. Sumanding sampun niki kagem ibu-ibu sing sisih mriki nyuwune napa Bu? Monggo lho. Yu kowe atik dhewean ning kene le. Nyawang anakem. Alah hilang ben kok gawe neh. Rumangesane lho ya. Anje, monggo niki mbok bilih mantan pamundutan saking tamu undangan sedaya kemawon monggo. Wah, mboten dipungut biaya. Gratis Pak D. Nyuwun napa niki? Dalem. Terus caping gunung ngono ku le modele le kok iso. Nek caping gunung angel sithik ya selawe D. Dalem. Ngenyang, mbok nyang pira kira-kira? Selawe iku lho wis murah tak gawakno kloso. Kok iso ngenyang barang lho ya. Oke. Ayo sayangku Kang Mas Mujari ya. Tak panggilkan artisku kembali bareng Tri Manggolo. Yo. Opa sini ndok pa. Opa ndi? Nah. Belum ada atensi nak yang sampun masuk wonten caping gunung engko ben diaturi Mbak Yu. Nah, khususnya opa niki napa sayangku yuk? Dikasih denok. Denok Kang Mas Mujari. Bu nek njaluk lagu monggo lho ya. Mboten usah sungkan-sungkan. Pa. Oh, Pak. Neng kono lho nging, mbok kek kono. Mas iki zoom ceplek etok Mas. Masa iya Turun nopo bakal tak usahane ibarate saisi bumi
ora nego-nego. sayangku Sing tenang ojo kuwatir. sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal nguntir bungaku tembus tekan kayangan krungu swaramu swara tangismu ora bakal keluar sini Jos rendah ayumu kaya bidadari mungkin iso entek ewunan laku nyaritake gedene rasa Unggah na, Mas. sayangku ora bakal tanpa Ongkir indah ayumu kaya bidadari Kowe nyoteng sampai Mas, aku. Bisa entek ewunan laku nyaritake gedene rasa sayangku mungkin bisa entek ewunan laku nyaritake gedene rasa sayangku Lho kandhani opah kandhani gak za. Aja ditokno kono ta, Nduk. Sampun ngaturan wonten dena. Niki wong widok-widok njaluk lagu ta ora, Bu? Hah? Mbah Dok njaluk ya gak apa-apa, Dok. Kok iso njaluk ta ora? Aku iki wong apikan tak tawan-tawani terus pokoke. Ben apa, Nduk? Engko aku ben diampirno karepku ngono. Guyune buanter men ayu. Walah. Kayak tanggaku ning omah. Njaluk apa, Guys? Lagune apa monggo. Nah, mumpung ijek ana wektu. Lah lak ngono lah gak usah. Niki Bapak Hambang Kugati ingkang pundi, Bu? Niki, Pak. Alah ya ampun. Niki ngersake napa, Pak? Campur sari wonten, dangdut wonten, kadroan nggih wonten. Lengkap pokoknya. Apa Pak? Oh manuan guys gak ya. Mungkin do manuan kabeh gak ya. Loh saya nganggo topi bunter gudi mang nendi Pak? Hah? Ilang? Gak dipangan gerah ngono kok ilang barang. Monggo katuran ada tembang kreasi campur sari caping gunung ayo di pamundutan saking Pak D. Ayo Kar, caping gunung.
matinan no Mas iki. Matinan no. Sekane jago gunung dudu payung. Rene nduk, demang selawe jare ape dinyang kok sida ta ora, Pak? Loh, tiwas tak nyanyekno kok iso. Wis 15 lah. Ora sedo. Ora apa-apa, Mbak. Jare mang selawe ape dinyang ngono kok iso. Ora apa-apa ya, Nak ya. Ora dadi ngopo, Mbak? Wong sing lomo, duwe nem apa, munggo duwe kursi ya sedakono kursi, Nduk. Diwehno ngono. Wehno wong wedok iki kudune nyanyo. Lah nang muni iku tak swamblek sisan nggo. Lho atik ilang, Mas. ora sida omong aku, Mbak. Tes. Ayo Kar, angkat Kar. Sakar tanya Matinan, guys. geneng iso dadi Ora sone lho Mas Mike. Mike sing biru. Ilang one padha lara opo. Dohno ae nek ngono. Sekar iki warah-warah kok iso. Lah piye timbang iceng-iceng nek besar kok iso. Bocah lo maneng ya. Jerkelingan anak-anak biyen tak openi ning saiki ana ngendi jarene wis bener sing tingkatan ninggal janji ning saiki apa lali ing gunung kacetune sego tebu yen mandang pasili caping gunung tutu payung. Ayo ndak kada sak cerit ndak. sakar bisa nyawa geneng iso dadi raja dene ora ilang gone padha lara lapo Caping gunung sampan katuran nggih Pak nggih. Bas. Oke. Pamundutan setunggal mboko setunggal sampun katuran. Niki wonten pamundutan melih napa mboten? Gak ono tak bari lho yu. Jaluk apa? Kari cerita. Iki anyar apa piye lho, Nduk? Kawit dhek ingin jalukane kari cerita. Kari ayam moh mi sedap. Anyar. Tak kandhani nek anyar aku urung apal. Jare mbok kon njaluk. Maksude njaluk ya aja angel-angel. Nek kawak aja kawaken, nek anyar aja kanyaren.
Liyane napa sanese napa? Wah. Marai aku nek ning omah yo nimpal yo ngarit tok yu. Dadi gak kober ngapalno kabeh. Kok yo. Monggo. Bojo loro. Lah nek iki aku iso iki. Gak penak. Loh bojo loro kono ngopeni kene ngopeni ora penak. Penak tak kandhani kaya duwe tuyul loro, nek awan colno, nek bengi mii. Monggo pamundutan wonten bojo loro niki nggih. Monggo Kang Mas Mujari yang punya bojo loro. Ayo Tel. Yo. Ngomong kon bayar separuh. Abang biru lampune disco, Lampune disco. awak lemu mas duwe bojo loro. Bojo sing enom njala disayang, sing tuwa njur wegah ditinggal. Wah yo Mas. Sirahmu mat rapi saturu, andem tresno mas uga andem wektu. Mikir butuhe, mikir belanjane, jur saiki bingung atine. Telung dino mulih mrono, salong dino bali ning kene. Aduh penake. Sing sedino kanggo sapa, sing sedino kanggo wong kono. Wong di Wong kono lho Mbak. DJ Mujari. Abang biru lampune disco, Lampune disco. awak lemu mas duwe bojo loro. Penake. Bojo sing enom jalo disayang, sing tuwa njur wegah ditinggal. Tarik Mas. Sirahmu met rapi saturu, Ya. andem tresno mas uga andem wektu. Andem waktu. Mikir butuhe, mikir belanjane, jur saiki bingung atine. Wah yo. He ah he oh.
kanggo wong liya sama Sampun. Sing saking mriki sampun, mriko sampun, wis kabeh, Nduk. Sing kene dereng ya ampun. Mbak, nyedot es kok ora tawa-tawa le, Mbak gak. Puenake lho ya. Ngersake lagu napa niki? Sing samping kanan panggung ya, kersane Roto. Aku wong lomo kok ya. Monggo, apa Mbak? Nikah siri. Loh, lagu dek aneh-aneh iki cah. Heh? Iki ndak sapiku tak dol men gak nimpal ngapalo lagu ae ngono ya, guys. Nikah siri lirike lho, adik wis ilang wonge. Oh, iku sing njaluk. Lirike sing piye lirike, Mbak? Nikah siri penek no blimbing kuwi. Ngono kuwi. Yo, udu Bu, jenengan kok amen sentuk ae lho ya. Gumun aku gak ya. Monggo niki Mbak Bilih ngersake tetembangan sanese nikah siri nggih Mbak nggih. Tak aturi niki tesik setunggal tembang. Mangga. Durasi nek gak ono dikei koleksi lho ya. Pak, Bapak Hamangku Gati. Halo Pak D. Pak. Mas niki. Mas jenengan ngersake napa? Ninggal katresnane iki lho aku iso yu. Ngono. Ora. Pas nanggap terus tak kei ngono. Ora aku wong apian kok ya. Nek aku iso ya tak kei ngono lho yu kok ya. Gumun aku. Monggo Kang Mas katuran wonten ninggal katresnan kalih ngeranti Ndoro Ayu. Monggo Ndoro. Boleh Mah. Nangis terus lak ban. Nangis sajrone atiku nalika sliramu
amblek lho Mas. Nangis sajrone atiku nalika sliramu ninggalku. Tas. Opo sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa. Tak suwun rino lan Hey, hey. wani Hey, hey. Ajos. muga-muga Gusti Ajos. Lelelelele. Ajos. Tas. Sekapan anggonmu bali bisa kumpul kaya ing uni. Jaranan jarane jarane kece. Jaranan jarane jaran kece. Oi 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 oi. Nono widonono tak enteni Asa. ning pucuking tresno. Balungno kebebasane mong katon sliramu wae. Aja lali pawalingku ugemono Kang Mas janji-janjimu. Tas. Semangat. Setya setuhu tak enteni nganti satekanmu. Oke. Niki diparingi setunggal bonus nggih. Heeh. Karo ngeranti Ndoro Ayu. Monggo Kang Mas mbok menawi badhe tanduk niki ninggal katresnan sampun katuran. Sampun? Ya ampun. Wong lanang tek manukan ngene. Napa Pak? Ngobengi meneh ngoten. Berarti dindom nggih. Niki lha nyawer ketoke. Oh, ape buah, Deng. Tak kira apa menggok rene yu kok iso jebule ape buah. Ayo sayang ya diparingi setunggal tembang kadang ngeranti Ndoro Ayu. Ayo Mur. Nikah siri Mur. Kowe ku kawin terus kok ya. Lho, ora kualik piye? Sapa Nduk? Heh. Aku lho wis lali. Masa Ayo Murti. diaturi gadis manis saya Mas ya. Ah, senengan empek-empek terus. Aku ora lho ya. Lop, Nduk. Aku petok. Monggo Kang Mas ya. Mujari rondo. Hah? Barang terima enggak Pepe apa yang sungguh mempesona. Oh apa ulun jadi jatuh cinta. Papa apa pada pandangan pertama. Kakak apa kapankah kita berjumpa. Wayo Mas wayo senyum tipis dan menawan. Pria manis Kalimantan. Maulah ulun terkesan sepanjang malam. Sungguh manis dan menawan. Pria manis Kalimantan. Maulah ulun tak bayar.
Trimanggolo. Are you ready? Pepe apa pian sungguh mempesona. Apa ulun jadi jatuh cinta. Papa apa pada pandangan pertama. Kakak apa kapankah kita berjumpa. Senyum tipis dan menawan, pria manis Kalimantan. Maulah ulun terkesan sepanjang malam. Sungguh manis dan menawan, pria manis Kalimantan. Maulah kau bayang-bayang, muhafian. Dan menawan, pria manis Kalimantan. Maulah ulu terkesan sepanjang malam. Sungguh manis dan menawan, pria manis Kalimantan. Maulah ulun tak bayang-bayang, muhafian. Jos. Oke, tutulan kuwi sakmene wae. Ditutuke mangken dalu ya nak ya. Ayo ndak pada resik-resik, palungguhane dicepakno. Wah, monggo monggo Ndorayu.